Ning tanah Jawa. Aku tak colok entuk nawala tiban. Mulai iki dina aku njaluk ing praktek ilmu kudu kepiye, Bam? Kakang Pendol. Bam. Tiyang ingkang paring pitulung pangruwatan menika lak nggih ingkang kedah sampun sepuh yuswa ugi kawruh. Bener. Yen kawruh panjenengan menika boten kirang-kirang lan boten nguciwani. Amargi panjenengan kalian kula sak menika anggenipun bebrayan lak nggih dereng pinaringan momongan. Bener. Menika ingkang tasih katon muda taruna. Yen to panjenengan nyarujuki, panjenengan kalian kula nglapor laku ngoten pripun Kakang? Yen aturmu kaya ngono aku wis tak gawe sasmita supaya nek kowe kelawan aku iso kanggo tuwa-tuwa ganana ing tanah Pulo Jawa. Leres kados mekaten. Wiwit dina iki aja nganggo jeneng Raden, betul kelawan Raden tambah maneh. Lajeng Nanging nganggo jejuluk kaki legayek lanine legayek, Bang. kaki legaya telah kula sak menika niki legaya. Kaki legaya. Nine legayek. Angge kaki legaya. Ugi nini legaya. Kaki legaya. Nine legayek. Boten dangu anggenipun panjenengan kalian kula menika mirengaken prejak ingkang ganter-ganter. Dinten menika wonten tamu ingkang rawuh. Menapa panjenengan menika sampun tepang tamu ingkang rawuh menika kaki legaya. Babar pisan wae aku ora nate mangerteni tamu sing rawuh ngono rompoke dhewe. Nggih. Coba ndak purba wasesane luwih dhisik ngene iki. Sumangga kaki legaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten ateges kula tambuh ing kahanan nggih, Pak. Saderengipun dereng nate srawung. Panjenengan menika paring asma sinten, Bapak? Kula saking talangaturipun Bapak Fatkur Rahman dalah Ibu Nur Hayati Inggih. ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi dalemipun rompok kaki legayek dalam ini legayek. Ingkang kaping kalih badhe nitipaken putranipun Bapak Fatkur Rahman dalah Ibu Nur Hayati ingkang putra nomor sepindah inggih menika asmanipun Muhammad Frandi Pratama, ingkang putra nomor kalih inggih menika asmanipun Tiara Elisa Putri. ingkang gadhahi gethek ciri inggih menika bocah kedana kedine kaki legayek. Nun sewu, silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi dados sederekan ing sak mangkene nggih, Pak. Nggih. Kok panjenengan ajeng pasrah putra kelawan putri panjenengan? Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan? Ikhlas dari batin. Ibu ke sampun ikhlas. Nggih. Kayak Cak Renten ini. Nun sewu, panjenengan ampun alit ing kalih amargi sak mangkene putra panjenengan badhe kula reka kados putra kula piyambak. Nggih. Nun sewu tasih wonten wigati kang dereng kawedaren napa sampun nyuwun kabeh, Pak. Sampun cekap kaki legayek. Mbak menawi sampun cekap boten ateges kula nundung mbak ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang atos-atos. Iya, sak mengkone kue sak kloron bakal tak warai masak ning nggone pawon. Tak warai adang, ora mung sing Putri Elena. Ananging kue beno kue bocah lanang ning tak warai masak ning pawon ya ora dadi ngapa ya. Merga yen to mengkone kue wis gedhe, kue kudune iso masak ora ketang sithik kaya ngono. Ora apa-apa to? Heeh, mengko kan karo nini legeye. Ini lagi ya. Nggih, kaki legeye. Saake anakmu kaya mesti rasa luwe ya. Atau Nggih. coba kaya diwarana masak. Aku tak ning mburi jabel telo kaya ini lagi ya. Nggih, mangke kagem jangkepi beras ingkang Heeh. kanton sakedhik menika nggih. Iya, kaki iya, legeye. Nini. Nggih, nggih. Ayo, Nak. Ayo padha masak yo ning nggone pawon. Heeh, ayo. Ayo kudune iso masak. Diwarai nini legeye. Oh, alah pinter jebol anakku kuwi. Ah,
bocah sak kloron. Lah kok ana kedadian sing kaya mengkono janjane iki. Perkara apa? Ananging lah kok kaki legeye padha ra ngerteni yen to ana kahanan sing kaya mengkene iki malah ora maringi paweling bambar blas yen to ana bebaya sing kaya ngene iki. Ini legeye. Kaki legeye. Kaki legeye. Ini legeye kok sajak krenggosan kowe kelawan anakmu. Kaki legeye. Piye Nini? Kalau wau sakderenge panjenengan menika pamit wonten kebon Jabut telo. Iya. Kula lak sampun matur yen to badhe kula wonten bocah sak kloron menika supados pinter anggenipun Mas. Ananging kaki legeye. Kepiye Nini? Wonten kewan kegirisitan sang kanggo gawe menika janjane wonten menapa to kaki legeye? Nini legeye Kaki sing legeye. gedhe pangapuramu. Nggih. Janjane ngono dudu kowe sing kliru nanging aku sing kleru Nini legeye. Lajeng menika bab menapa kaki legeye? Sekawet rak wong tuane kaya mau matur. Nggih. Yen bocah kae bocah sareket duweni lelilip. Leres. Mula anggonmu masak wae nganti dioyak-oyak bangsa sing ora katon kae. Anggih. Cobi panjenengan menika persani beras ingkang kanton setaker menika kaki legeye. Kocar kacir menika lajeng kula lak nggih ndelik wonten gubuk sing panjenengan damel kala wingi. Gubuk kae Gubuk nika nggih kocar kacir amargi dirusak kalian kewan ingkang gegirisi menika. kok ora mlayu maneh Nini legeye. Kula nggih sampun mlayu amargi putra panjenengan kekalih menika nggih ajrih. Mboten namung kula sing ajrih kaki legeye ananging kebon tebu menika ugi mosak masik amargi kewan gegirisi menika ngganggo gawe kaki legeye. Nini legeye. Kaki legeye. Yen terus kawit aturmu kaya ngono coba to. Aku bulutke janur sing ana gedung pusaka kae Nini legeye. Janur kuning ingkang wonten gedung pusaka menika. Pancen bener. Nggih, bakal kula pendhetaken kaki legeye. Kaki legeye. Nini legeye. Janjane wonten keginaanipun menapa janur kuning menika lah kok panjenengan ngutus kula mundhutaken janur kuning. Janur kae bakal tak kalongke ana janggane anakmu sak lorone. Oh, kados Kanggo mekaten. keslametane Rina kelawan wengine. Sumangga kaki legeye. Coba nak kalongke ini. Kaki legeye. Ini legeye. Sak sampunipun bocah sak kloron menika panjenengan kalung nyarupi janur kuning. Lah kok sing putri pasaryane tansah jumloro tambah sumunar, tambah ayune. Lah menika sing kakung tambah baguse, tambah manise kaki legeye. Kabeh ngono saka gedhe kete asane janur kuning kae Nini Oh, legeye. kados mekaten. Cahya utawa nur sing tumurun saka dhuwur kae. Ora mung cukup semene Nini legeye. Anakmu iki dina bakal tak sidikara ndak singitke uga supaya tangga teparo kae ora mangerteni yen tomong iki bocah titipan. Ateges menika digantos jeneng kados mekaten. Pancen bener kaya ngono Nini legeye. Anjir sumangga kaki legeye. Kenang Muhammad Frendi Pratama Joko Jlagur. Muhammad Freddy Pratama Joko Jlagur saiki jenengmu nggih. Dola genduk Tiara Elisa Putri Prawan Jlagur. Tiara Elisa Putri Prawan Jlagur jenengmu saiki Nak. Angge amargi menika sakloron sampun dados putri lan putranipun kaki legeye Nah ngene ya dalan ini sekawet rak beras kae wis diocer-acerke marang bangsa sing ora katon. Nggih. Upama iki dina aku butel ana Kutaraja nyambut gawe, kowe tak tinggal sakjane rompok karo anakmu sak lorone apa ya wani Nini legeye. Kaki legeye. Nini legeye. Kula menika lak nggih dados ibu nembik emawon. Dados dereng pinter babakan gula wentah lan momong putra kekalih. Kaki legeye. Piye Nini? Kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah kekalih menika kaki legeye. Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Sekawet anakmu lahir cing ana alam donya kaya ora kaejenan nanging duwe dulur tua papat cacahe ning maujud batan halus. Nggih. Upama iki dina tak tempat dadi batan kasar tak jaluk aja wedi ya Nini. Kula sumanggaaken kaki legeye. Yer Sophia
amarah alamah, mutmainah. Ini legeye. Kaki legeye. Ya iki wujude sedulur tua anakmu Joko Selakur kawan perawan Selakur. Nggih. Coba ndak tahunnya sauntara ini. Semoga kaki legeye. Gara supaya amarah alamalan kemut maina. Rawuh kaki legeye. Sekawet ke badan alus ndak cipta dadi badan kasar iki dino. Ora tak kone nak kapan nak lu nggo jegrang selo tumpang paribasane. Iku tak kokon Joko. Bau kiwa tengene kadang menem uga dadi kanca rawane ini legeye biasaku, ya. Aku kaki legeye. Ini legeye. Kula kaki legeye. Selak kesoren angon kebudalan Kutaraja. Sewang sewana mesti tak njaluk pamit ini legeye. Anjir kaki legeye ngatos-atos kaki legeye. Ayo nok nak.
Mangkonan kenelan kepengen mangeteni nanti papan turunge putra lan putrine. Aku kudu wangsulan sing kepiye sedulur papa. Nini legaya jenengan tansah kudu emut anggine paweling ingkang legaya likara semana Nini legaya. Paweling sing endi sing kok karepke mutmainah. Pawelanganipun kaki legaya yen ana bebaya wonten sak pok Nini legaya tansah gejuk bantala kaping 3 enggal diimbangi nimbali asmanipun kaki legaya supados enggal-enggal kundur Nini legaya. Pawelinge kaki legaya sing kaya ngono kuwi mergo bakal ana kahanan yen to putra lan putrine kuwi ilang ananging kene kenapa aku ora duweni pemikiran nganti tekan semono sedulur papa yen aturmu kaya mengkono dadi mung kaki legaya sakwiji sing bisa goleki nang ndi papan dunia putra lan putri Leres Nini legaya. bener kandhamu kaki legaya enggal-enggal kondur kaki legaya. Nini legaya aku sing bali Nini. Nini legaya ora kaya adat saben yen to aku bali wae kok papak karo esem guyumu. Nanging kasunyatan iki dina kok papak karo tawang-tawang tangismu. Aku ora mangerteni anakmu sak lorone mapan ana ngendi Nini legaya. Saderengipun kula matur nyuwun agung ing pangapunten kaki legaya. Nini legaya kowe iki garu aku.
Donyaku ya bandaku coba matur kanthi gamblang nini legeye. Ananging kula mangertosi yen menika lupat kula kakilege. Luput sing kepiye nini legeye. Sekawit panjenengan menika masrahaken keselamatan Joko Jelagor ugi Prawan Jelagor nanging dinten menika putra kekalih murca. Putraku ilang. Pancen kabeh ngono dadi salahmu nini legeye. Bocah kae bocah titipan. Mengko yen ana wong tone rawuh banjur isen wirang apa sing tak tampa nini legeye. Menika ugi ingkang kula semelake kakilege. Nini legeye. Candhek anggonmu tawang-tawang tangis iki dinaku tansah nglenggana. Yen to iki dina kowe kelawan aku tansah tutup pinutu ora bakal ana rampung nini legeye. Lajeng kula kedah pripun kakilege. Iki dina sliramu tak atur munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline anakmu ning pangkonmu. Nistakaken dawuh kula bakalipun. Mugi Joko Jelagor ugi Prawan Jelagor ingkang kepaten. Tak jaluk aja kedating donga nini legeye. Der kowe sak papate sekawit muni saguh jaga bawa kiwa tekane kadang manam nanging kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ra mangerteni mut painah Dawuh kakilege. kowe sing duweni aji kono pangrasa lan panglimunan Nggih. kowe iso golek ana ngendi papan drunge kadangmu Saguh. lan kowe kabeh aja enak kabeh enak sak dene rompok kene mematur lakune mut painah supaya bisa baline kadang manam sak klorono ya gar aja mung taun-ana windanana bebasan tak jaluk iki dina iki budal gar sak bagus Dawuh kakilege. Wila dalah gere supiah amarah alamalan kemut bae. Dawuh kakilege. Durung suwe anggonmu tak tundung saka sakdurunge omah kene. Tak kongkon golek ana ngendi papan durunge kadang manom nanging kasunyatan iki dina kowe kabeh wis wani bali ngadep ana pengarepane kaki legeyek mutmainah. Dawuh. Apa wis entuk gawe gercak bagus. Sampun kakilege. Kula Betha Sardula menika ingkang nyidra kadang anem kula kakilege. Dadi kewan kang gadil sikang nyidra kadang manom. Leres. Iya. Bunga anggenku nampa ger sekawat kowe badan halus dak cipta dadi badan kasar. Iki dina bakal tak cipta dadi badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manom. Rasa kesone iki dhewe lebonono gercak bagus. Dawuh kakilege. Mandek satrio tejo seleksana tejane wong antar katon gembludung kaya krikil malang-malang lir kadada gerca bagus yen sira iso tata jalma sapa kang dadi dosa namamu Pawongan ning parang tambuh marang aku. iya Tanah Pulau Jawa iki ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawiji aku sing kena darani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Bali saka nyiwung gedhe dhuwur lan saka ngrip papan padununganmu. wis jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tenging marga catur ya aku iki kaki legeyek kang dadi sesingitu gerca bagus Welah dalah kaki legeye parang ngiras pantes kebeneran. Aku bisa adu arep karo kowe. iya Yo ning ing papan kene aku kepengenake janji marang kowe. Nalika sejarah ana ing tanah Pulau Jawa, jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaki legeyek ning parang Haning yo kene iki dina aku ana boleh desa Terban, Watu Putih. Jekula Kudus kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Fatur Rahman
dalah Ibu Nur Hayati kae. Bener. Aduwe anak loro, lanang karo wadon. Sing kena darani bocah kedono kediri. Handeng yo gini. Sakwise tak tadah kala mangsa. Ora gawe tanem ayeme sak jroning guwa garba. Kaporo gawe sangsarane sak jroning guwa garba. Rasane panas, pedes prek kowe mau sebabe kaya ngene. Gelap sayut. Yen kowe takon apa sebab sawise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Fatkur Roman dalah Ibu Nur Hayati kae ora ndadekake ayem tentreme sakdurunge go garbamu. Malah rasane panas pedes mergo kowe lali marang janjine kaki legek lan ini legek ewe semono. Kowe kena nadah kala mangsa titi sing bapak dami bukawa sing nandang lali lan seneng sing kono. Mula wektu dina iki Bapak Fatkur Roman kesak warga kae wis eling ngruwat sing kalane putrane. Malah kapura bocah kae wis dak kalung nyaji sawet pratandhake bocah kang wis suci ora duwe getek cilik apa wae mulak gelap sayuta. Wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk. Upama gelap sayuta ngamuk bakal ndak sembadani kerja bagus. Kaki legek Ning paran. sugih kendel bondo wani. Kowe wani njaluk putramu sak jroning guwa garba. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta. Njaluk tetebusan minangka gandine putramu. Apa kowe sago minangkani? Waton donya wujud bakal ndak wujud apa kang dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Bicis Raja Brana busana sing kemebyar kae waton siji aja mudune lintang kelawan rembulan kae. Kaki legek. Aku ra njaluk Mas Bicis Raja Brana. Iya. Tumurune kelawan lintang rembulan kuwi ya. Apa meneh sarwa kang patih gembebyar. Lanjut. Rene putramu ki raga sing kekantilan nyawa kepajengan sukma. Minangka gandine raga sing kekantilan kepajengan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran bite putih loro cacahe. Wis sing kapisan. Sing kaloro Iya. beras rong fitrah bumbu pawon sak cukupe. Sing angka 3 mori rong dedeg rong pengawit. Ora esuk, ora sore yen kaki lagi saguh ngujudi panjalukane Sri Bathara Kala gelap sayura putramu bakal tak lore lagi. Ing arep kandhakake waton donya wujud bakal ndak wujud apa kang dadi panjalukmu. Putraku kok luwake esuk tak wujudi esuk kok luwake sore bakal ndak wujudi sore. Kaki lagi Ning paran. aja kesuwen. Saake putramu sak jroning guwa garba. Iya. Mundur orang jangkah tampan ana putramu. Tampanane Gus. Ini lagi cukup anggonmu mempensemet dimamita marang Gusti kang gelar jagat ini lagi Kaki legi. ini lagi Dados anggenipun panjenengan sak menika nimbali kula. Amargi putra sak kloron menika sampun kepanggih kaki legi. kasunyatane kaya ngono ini lagi Anjir kaki legi ya. Matur suwun sanget marang Gusti ingkang akarya jagat. Amarga lelampahan menika sampun karampungan lan putra kekalih sampun kepanggih kanthi slamet boten wonten alangan rupita. nanging tak jaluk ngene ya ini Pripun kaki wewadi legi? iki cukup aku kelawan kowe sing mangerteni aja nganti wong tuane loro kae mangerteni ini lagi Kaki legi. ini lagi Kula mboten bakal buka wadi menika namung panjenengan kalian kula ingkang mangerteni. Ananging kaki legi. piye ini Bunga sak jroning ati kula amargi bocah kekalih menika sampun kepanggih. Ananging sajak sumelang sak jroning ati kula amargi kula miring prejak ingkang ganter-ganter wonten sak kingkiling griya kaki legi. mbok menawa wae bakal ana tamu sing rawono rompake dhewe ini lagi Kaki legi ya cobi panjenengan persani klendang-klendang menika keluarga Bapak Fatkur Roman rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula. Kamangka kaki legi ya. piye ini Rikala badhe nitipaken putrane rikala semanten kan Bapak Fatkur Roman dalah ibu menika kate ngendikan yen to putra-putrinipun sampun dilungkar sukertanipun bakal diajak wangsul malih kaki legi. kaya ngono Nggih. coba kae tak takonane dhisik ini lagi ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten pangkeng menika Bapak Fatkur dalah Ibu Nur Kayati nggih. Panjenengan kok tebih sangat saking dusun Terban. Rawuh wonten rompahipun kula kalian garwa kula malah kapurih beta kados ngaten menika janjane kagem napa nggih Nun sewu. Ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi. Ingkang kaping kalih badhe maringi bebungah dalam kaki legeyek dalam ini legeyek. Anggene nyuwur konduripun putranipun Bapak Fakur Rahman dalah Ibu Nur Hayati ingkang keparingan asma Muhammad Frendi Pratama dalah Tiara Elisa Putri. Nun sewu. Ajeng maringi bebungah kula kalian garwa kula menapa sedekah panjenengan. Leres kaki legeyek. Napa panjenengan sampun ikhlas dari batas panjenengan, Pak? Inggris. Ibu ke sampun ikhlas. Kayak coba tampani tahun ini. Gak usah kebotane. Matur nuwun kang tanpa pepindhan nggih, Pak, Bu. Nggih. Nun sewu. Saderengipun panjenengan ajak kondur putra dalah putri panjenengan kula titip wujudipun janur kuning nggih. Nggih kaki legeyek. Janur menika dekek teng andhapipun tim kenang kalih genduk selami sepasar dinten. Nggih. Gangsal dinten wiwit dinten niki nggih. Nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kanthi donga bismillahirrahmanirrahim, aku ora ngguak janur kuning nanging aku ngguak sengkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 nggih. Menika sampun dados putra lan putrinipun kaki legek kalian ini legek. Kula tambah jimat asma Joko Jelagur kalian Perawan Jelagur. Kagem jangkepi syarat lan sarana kedah sepindah monggo panjenengan timbali. Kula paringi tulodo nggih. Yer anak lanang Muhammad Frendi Pratama Joko Jelagur. Nggih anakku lanang Muhammad Frendi Pratama Joko Jelagur. Nggih anakku wedok Tiara Elisa Putri Perawan Jelagur. Kados bapak wae nggih, Bu. Nggih anakku lanang Muhammad Frendi Pratama Joko Jelagur. Nggih anakku wedok Tiara Elisa Putri Perawan Jelagur. Alhamdulillah. Alhamdulillah menika sampun jangkepi satuan sarana kula boten saged menggak ateges menika asli putra-putri panjenengan nggih. Nggih, Salim saged, kalian nggih. Bapak Ibu riyen salim. Nggih. Nun sewu, Pak. Tasih wonten wigati kang dereng kawedar napa sampun karampungan. Sampun cekap kaki legeyek. Mbok menawi sampun cekap Pak Cik kondur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang atos-atos. Kaki legeyek. Ini lagi ya. Menika wonten tembor saisine inggih menika wonten beras kuning kembang setaman wajib. Godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluweh. Menika saking Bapak Fatkur Rahman dalah Ibu Nur Hayati. Janjane wonten werdinipun menapa kaki legeyek? Samu barang yen to ning tanah Jawa kae mengko werdine lagi ya iki dina bakal ndak werdekke supaya tangga tepar lan sanak kadang kae mangerteni embor. Embor Ateges menika? Bapak Fatkur Rahman sak keluarga wis ngembor-gemborake kajate ini lagi ya. Lajeng beras kuning menika werdine menapa? Beras kuning Bapak Fatkur Rahman sak keluarga kae wis ngeneng-ngenengake sok kapan aku iso nyunatno anakku, iso nglukar sukertone anakku. Alhamdulillah. Kasunyatan iki dina wis kasembadan ini lagi ya. Lajeng wajib menika werdine menapa kaki Wis dadi legeyek? kewajibane wong tuwa loro ana tetembungan anak polah bapa keberadaan ini lagi ya. Kembang setaman menika werdinipun menapa kaki? Kembang setaman mugia Bapak Fatkur Rahman sak keluarga penayangan iman takwa dening Gusti Kang Murbeng dumadi. Amin. Ugi wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluweh. Godhong ngalang-alang godhong apa-apa. Mugia kajatipun Bapak Fatkur Rahman awal ngantos akhir mboten alangan tunggal rubeda punapa-punapa lan godhong kluweh. Mugia kaluwehake kajembarake rezekinipun kados toya kang milih kae.
Amin. Ingkang pungkasan menika wonten kupat luar kaki legene. Kang pungkasan kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Sineksenan para wali para nabi, kaki danyang, nini danyang, kedanyang tanah pulut Jawa. Kaki danyang, nini danyang, kedanyangan berseng duso terban watu putih. Ugi sineksenan dulur papat kakang kawah, adi ari supiah. Alamalan mutmailah kajatipun luar. Mari kersa Allah. Gelap saito. Sing gedhe pangapuramu marang kaki legayek laline legayek. Upama iki dina kaki legayek laline legayek njaluk sabyantu kaping pindho apa kowe saku, yen? Saku kaki legayek. Yen kaya mangkono jaganen reksanen driyane bapak kula mandira kelawan wengine. Yen ana bapak saka lor kerja bagus. Tak balike ngalor. Saka kidul. Tak balike ngidul. Saka kulon. Tak balike kulon. Saka wetan. Tak balike Bagus, kiblat papat wis kadepi sing kok jaluk pitik putih mundur sak pecak bakal ndak wujudi kerja bagus.